Halo guys, selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama Alexa Project. Iki aku neng Pamela 3. Gede nek ah iku Pamela 3 kuwi. Nek kesana ke Gedung Kuning, nek kono ke Ring Road. Iki aku ngopo iki kok dan-dan orang yo piye aku. Lagi masang lampu neng AB Jogja karo si Ayas. Lampu nek tak gawe seko se HID tak gawe bilet soale rada kurang padang kuwi arep delok lampune yo wis rono yo sik udan-udan sik tantan tantan iki si Ayah sih si kocelok. Nah iki lampune iki pret iki lampune nek arep sik minat iso DM ae. Tapi kudu bolongi reflektor orimu. Terus apa nih jenenge? Tuku. Cuman harus ganti lampune aja. Boleh aman. Iki sik 55 watt. Sak balase monggo yang minat iso DM aku. mulus cuman aku pengen ganti wae ben podo kancane sayan do bilet to ganti bilet kuwi terus iki reflektore 55 niki. Nah iki lam iki dia dibongkari ngarepe ngene iki. Nek ngono aku iki tinggal pasang ae soalnya komponen masih pakai yang lama ngono kuwi. Nek untuk harga baru itu sekitaran 1 jutaan kuwi. Ini se 2,75 in, nek se yang 3 inch tuh hampir 1,9 hampir 2 jutaan lah kuwi. Nah, terus lampune iki. Isi di permak-permak pemain ditunggu lima garing jadi aku rawani nemek apa ngutak-ngutak engkau untuk hasil engkau wae engkau bengi yo nek es tadi yo kui telah nengkin ini ganti lampu alis monggo bisa nengkin neng AB Jogja engkau linknya ikhine tak serta ke nengkin lagi ora ngonten toh ya mas lah mau orang nganggo iki kemrusuk makanan anu nganggo helm kuwi yo gak lah yo ora dan yo ora aja mas iki kondisine kuwi ran ritik. Ya yes, cukup baik guys, tak lanjut tunggu ya. Nice study, oke. Tadi guys, lah kok lampunya peteng, kok saya tak urup ke ya. Wah, nyokinya, ini jarak dekat, ini jarak jauh. Wah, kalau nggak peteng aja, gue nge-review. Nah, ini jarak jauh. Di jarak dekat, wes siap menerima info-infomu guys. Dalan-dalan peteng ready, wes Ayas rasa ngece ni meneh cuk iki. Wes tak ganti lampune, oh iki lampune ono-ono nih, saklar biru-biru nih, keren banget nih, penuh warna. Iki aku nggak ini nih AB Jogja, iki nih
kotak semat kan yo. Woi ke hijau yo. Yo golek kon peteng neh. Oke. Patani meneh lah. Patani neh. Patani ngene iki. Kok peteng urung kene. Yo. Iki tak jipuk rada cendek soalnya apa? Aku sok boncengan. Aku sok boncengan. Jepuk tak lewat ke Gembira Loka. Kene kan biasanya peteng. Wes. Sak jose cah padange wes woe padang to iki aku kena harga 700 soalnya apa aku ganti ning HID ning gila dadi ana perangkat-perangkat iki isih bisa dipakai di sini ya ngono kuwi. Nah harga aslinya itu sekitaran 1 juta sampai 2 juta. Ini saya 2,75 inch. Ini saya 3 inch lebih padang meneh. Lu jembar meneh, lu gede meneh. Kui. Wes, padang ini guys penak omen. Cara jauhnya agak beda nek Pak Idean kota nek ini rada ngelengkung ngono. Engko nek cedhak omahe kose sulis rada ngono ana peteng dadi iso tak anu. Pengen gawe video warna-warni ning kono ngono iki miring iki. Oke, saklarnya tak ganti sedhe. Yang berminat iso ning AB Jogja ae, kan gedung kuning kok IG-ne alamate tak sertakan kabeh ning kene iki. Iki kondisine nek lampune biru ngene iki. Ketok to? Devil Eye-ne kuwi. Ya tetep pakai lampu yang sama cuman tak bedakan wae ana Devil Eye-ne kuwi. Nek engko lah mesti lah anu, bapakku lah anu. Oh, lampune padhang, pengen meneh ngono iki biasane ngono kowe. Suprane arep dikai lampu padhang, ayo ngelu. Nek iki kei curah sing iso, nek se HID ora iso. Kui ngaruh soale wote jare gede sih. HID kan ndak boleh nggo anu. Ecu racing dan coil racing kui. Woi, ra ketok to oke. Padang kecoy. Padang ta, iki biru ya apik saklare apik banget iki, warnane biru anjay. Kota foto sik nang kono. Woi. Iki metu dalan desa iki padange. Yo guys, jangan lupa follow IG-ku, TikTok-ku.
terus lampu nih sek lama aku jual, monggo yang minat bisa ada murah wae wis men. Daripada lampumu bleret lumayan lah kuwi, tenan tak jual murah. Ya Mbak. Ayo guys, iki penampakan guna burung de ayas. Patong no, patong no. Lumayan lah. Iki jalan jauh, iki jalan depan. Nah, kaya ngene iki yo. Redup-redup lagi guys. Nah, es momen kayak ngene iki yo. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you, dadah.